demake nemu rondo sangake marene ayo Kang bacoke Kang Pak Tembem Pak Mandol. Jenengan mau ngendikan pripun? Ngombe dawet muter-muter sirahe ngomat nunggu skater. Lah iki. Heeh. Iki Mas Seno iki. Heeh, Seno. Supadi ngebase yo karo di anu gak. Karo nunggu skater. Kang. Jan. Bengi iki kadang-kadang keluarga ageng Padukuhan Tlaga Watu luar biasa Kang. Wah, aku gedeg-gedeg ya. Gedeg-gedeg iki mergo apa Le? Mergo bengi iki jumbuh karo Ipen sing tak tampa mau bengi Kang. Kowe iki apa membengi? Kowe membengi kaya ning gone Darwata Kulon kene karo aku. Heeh. Nek ora kleru nganti jam 1:15 jare lek. Dan lek-lekan kok malam Kemis. Lah iya, jam 1:15 aku mulai. Setengah loro aku turu. Setengah turu aku ngipi di Rubung Siwur. Jebule numusi kahanan bengi iki aku dipelkono karo Triana kan dadi pentul Kang. Wah. Ya alhamdulillah. Kalau aku karo kowe kon dadi bancak nang kene. Heeh, bancak doyok. Doyoke. Lah iya. Kuwi iki saka karepe kanca-kanca masyarakat. Nggih. Desa kene. Iya, Kang. Lah iki masyarakat desa kene iki ya ini kaya ngene iki nek kesenian ya ngene iki mbah lanjut, mbah ora, mbah sok. Wah. Aku ya ora mudeng. Percaya wae tetep kesenian iki mesti lanjut, Kang. Aku melu ndedonga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Melu ndedonga muga-muga kanca-kanca sing ngluri budaya Jawa khususnya turangga Buddha sesuk sansaya ngrembaka. Lagi Bapak Lurah Supratwidaya iki ya mbok menawa iki ya rena penggalihe. Kene iki lah diwenehi lapangan mini, ora diwenehi wong kene pancen mani dunung iki njaluk. Njaluk. Ning ra ya dikanggokke tenan mongso diwahi lepet-lepet. Matur nuwun Pak Suprat. Matur nuwun Pak Suprat. Nggih, Pak Hartanto wonten, Pak. Pak Hartanto mboten wonten. Ora nek tuas aku ayem marjuk saweran nggih. Kae Pak Lurah kae iso menehi parikan aku. Nggih, pripun parikane Pak Lurah? Kethek mangan beton, duwite tak trimo nonton. Elah elo. Anu, terus aku sanalika terus bales ning ora tek wani mrintah gerbaten terus. Balese piye Kang? Gawe entong kayune tekik demek bokong kleru dikle. Kowe sing arep mau kaya parikane kancaku dul kono Samto sing nggon kethek mangan beton mau lho. Duwite entek dari nonton ngene Samto sok ngono kuwi kok. Aku ora wani aku nek mubur aku diadang nek wis dapur lek ya wedi. Re. Ora usah jahat-jahat. Mesti aku tau foto Pak Sri Mentul ngono tak selet tenan lho. Ora kena dunya ape. Foto sebarke. Iya, tradisine kene iki kaya ngene iki Le. Iya Kang. Kowe kadang-kadang ya nang kene ya amor aku. Wis ya. Heeh. Lah iki masyarakat Tlaga Watu. Heeh. Terus mau Kang kok kene ngopo aku betik aku mau manggon nang tengah iki jaga ati. Nek aku manggon nang seh lor cerak Mbak Kamti mesti Rere plerak-plerok. Sapa sing plerak-plerok Le? Rere, ini nek aku manggon nang kidul awur Rere, Mbak Kamti mesti ya plerak-plerok. Mulane aku manggon nang tengah ya to Mbak ya. Kabeh kanca. Jan. Kang, iki kok ade ngenteni apa iki nang kene Kang? Piye? Lah iki anu Le, wis iki sing enom omong-omong. Heeh. Nggih. Aku tak sing tuwa. Nggih. Kurang anu. Dadi omonganku wis ora patek paseh, swara wae pales. Jane luwih becik nek sing tuwa sing ngendikan nggih. Ora, yo mesti sing enom.
nyuwun sewu pangapunten dumateng para kadang ingkang kepareng badhe meratitisaken lumaksitaning titi adicara arak-arakan gunungan mbok bilih sampun samekta ing samudayanipun prayogi arak-arakan gunungan enggal kabekta wonten sak nginggiling pepanggungan lan ugi nyuwun pangapunten samangke Mas Sena sinten mawon ingkang kasuwun minggah monggo penaturaken. Nggih nuwun sewu ingkang badhe kepareng minggah wonten ing pangangguhan kinujih panjenenganipun Bapak Lurah Suprat Widoyo beserta Bapak Perangkat Desa kalajeng Bapak BPD beserta anggotanipun Bapak Babinsa kalajeng Bapak Babin Kamtibnas Pak Hartanto menawi ingkang mewakili kalajeng Bapak Gunawan Dalasan kalajeng Bapak Lamijo Grandong selaku Bapak Ketua Karang Taruna. Ngoten Mas Ri? Nggih, mbok bilih jumenengipun bapak-bapak perangkat desa tuwin tokoh masyarakat desa Tlogowatu saking Palenggan nuli kepareng badhe kairingan gugur gunung. Pratelan wulu daling bumi ingkang awujud gunungan sampun kabekta wonten sak nginggiling pepanggungan nuli kalajengaken lumaksitaning titi adicara pasrah tinampining gunungan. Pramila saking mriku mugi kunjuk dumateng priyaga ingkang sampun kinen sinaraya hamasrahaken tuwin hanampi wulu daling bumi keluarga ageng Padekan Tlogowatu kasumanggaaken sumangga. Pak Gun wonten. Oh, wonten wingi. Monggo. Kepareng pun pasrah. Oh, Pak Paidi nggih, monggo Pak. Nuli gunungan kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa nggih. Wakil tokoh masyarakat Tlogowatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam sejahtera kangge kita sedaya. Dumateng ngarsanipun Bapak Kepala Desa Tlogowatu miwah perangkatipun ingkang kula hormati. Bapak dari Muspika ingkang kula hormati ugi dumateng penyanipun Bapak Ketua Panitia Bersih Dusun ing wewengkon Dukuh Tlogowatu ingkang medal menika sampun kepareng angadani menggah adicara ing dalu menika
ingkang saestu kula tresnani lan saestu ingkang kula banggaaken. Diagung aksami para tamu bilih wonten ing wekdal dalu menika mbok bilih kula ingkang kedawan sampur minangka sulih sarira saking kadang-kadang panitera khususipun para warga ing Dukuh Trogowatu ingkang wekdal dalu menika kagungan ajat. Sampun kala wau dipun ngendikaaken dening pambiwara bilih wekdal dalu menika kula sak rencang padukuhan Trogowatu ngawontenaken kegiatan ingkang dipun wastani bersih dusun utawi metri dusun kanthi simbol nggih menika ngarak wulu pemetu saking Tegal Kepanasan ingkang menika mujudaken hasilipun para kaum tani ingkang mapan wonten ing Dukuh Trogowatu. Mila saking menika laju kewala kawontenanipun gunungan ingkang awujud wulu pemetu menika dipun pingsungsungaken utawi dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Trogowatu nggih panjenenganipun Bapak Suprat Wijaya kanthi seru panyuwun mugi panjenenganipun Bapak Suprat Wijaya ing samangke kepareng nampi menapa ing dados pisungsung saking kadang-kadang among tani ingkang mapan wonten ing Dukuh Trogowatu ugi menika wujud syukur wonten sanesipun Gusti ingkang Maha Agung awit dipun paringi rejeki ingkang saestu kathah lan mugi mangke panjenenganipun Bapak Kepala Desa keparinga paring pandonga mugi-mugi para among tani ingkang mapan wonten ing Dukuh Trogowatu saha para-para ingkang ngadani usaha wonten ing bidang samukawis punapa kemawon ing mangke nyuwun donganipun saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa mugi sedaya manggih rahayu wilujeng boten wonten pambengan setunggal menapa lan kepareng dumulur lancar ngantos sak lajeng-lajengipun. Mbok bilih saking kula ngaten kemawon ngengeti wedal ingkang sampun dungkap dalu pramila sepisan malih kula kala wau dipun suwun masrahaken gunungan pramila wedal menika sampun kula aturaken wontenipun Bapak Kepala Desa sumangga anggenipun nampi lan anggenipun nanggapi menawi dados atur panyuwun saking warga Dukuh Trogowatu. Wonten kirang langkung nyuwun pangapunten wedal kula cekapi lan kula kunjukaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Trogowatu kanthi panutup ngatur akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderipun kula matur ngucapaken luar biasa semangat hebat kagem warga Dukuh Trogowatu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu ingkang samya pinanggih.
Turangga Muda. Untuk itu, selamat malam, selamat menyaksikan persembahan sebuah tarian Waroan Turangga Muda. Luar biasa, sing ngendang ganti sing enom. Inilah suatu reorganisasi yang telah tercipta di salah satu organisasi seni tari rakyat, khususnya Turangga Muda. Ora gur ngendelke sing tuwa, sing enom ya tandang gawe. Matur nuwun. Aku request kingko aku melu dadi pawang. Bantarangen Prabu Krana Sewandana seswa ginarse Sunan Lawu Brawijaya petut samandiman ingkang kinarya pusaka jumeglar kaya gorong gorindra wektu lumaku tandra wis gumanti warsa bumi pono
Ponorogo nglairake para satriya Sri Bathara Katong Nyang Warok Suramenggala Rangga Warsita ing gegasane Swita Sentosa kukuh bumi Ponorogo tan teluk pring sesama tan bedah ing Parangmuka sayak saeka praya manunggal Gusti kawula merdika jaya bumi Ponorogo Babatana Pangeran Kuntilaksana Allah ya Allah Babatana Pangeran Kuntilaksana Allah ya Allah Pangerane paring sandang paring pangan kaulane Babatana Pangeran Sunti Laksmaya Pangerane paring sandang paring pangan kaulane Pangeran Sunti Laksmaya ya Allah Pangerane paring sandang paring pangan kawulane paring sandang paring pangan kawulane
Ayah. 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 Ceritane wayang Jawi Wah, ngombene cok, ngombene. Rahwana Raja Arane gawe geger nyolong sinta Anuman sansut mandang ngaleng kowe dadi awu kopong gedhe jroning praja iya
Hey!
nyawiji karasa jajalan apa dodo bocah iki tunggal tekad nyawiji tancut kumregut tumandang bareng lumantar iya iya rawe rawe rantas malang malang putus rawe rawe rantas
lele. Kelana Sewandana raja muda ing Panaraja gawe ing yudha lawan Patih Rai Singa kagem pusakane Bejo Kyai Saman Yosok ing prangkote Singa
luar biasa, satu karya terbaik, satu karya terbaru dari rekan-rekan Turangga Muda pada kesempatan malam hari ini yang telah mempersembahkan sebuah tarian waroan versi dari rekan-rekan Turangga Muda. Maju Mas Menoyo, Mas sak paket. Karapan terbaru dari Turangga Muda dan juga pengendangnya juga baru. Gitu, sip luar biasa. Untuk rekan-rekan Turangga Muda dalam mengembangkan suatu tradisi seni budaya Jawa, khususnya seni tari kuda kepang, sip luar biasa. Dari generasi ke generasi selalu terbukti bahwa Tlogowatu adalah gudangnya seni di Kecamatan Kemalang, bahkan di Kabupaten Klaten. Luar biasa untuk Tlogowatu. Dan juga warok-warok putrinya gitu loh Mas Ri. Pokoknya ya sebetulnya larep guri-guri budaya Jawi gitu loh Mas Ri. Dan juga sebelum rekan-rekan dari Turangga Muda nanti akan mempersembahkan sebuah tarian Wiroyuda spesial perform yang pertama kali dari rekan-rekan Turangga Muda yang telah berkreasi secara dadakan tadi malam. Dia mampu mempersembahkan sebuah tarian Wiroyuda yang akan dipersembahkan pada kesempatan malam hari ini. Luar biasa untuk rekan-rekan Turangga Muda. Gladi bersih cuma satu kali ya Mas. Sip. Wow, iki aku ra goro. Mau jam 3 pengendange karo pembalunge loro, udan-udan isih ning nggon aku gawe not. Oke. Sip, luar biasa. Terima kasih buat poro-poronya yang sudah membantu. Mas Eno penyanyine oke, dangdutan sik. Oke, adik-adik cilik timbanan sampean kok trimbilen. Iki pengendangnya tekan kene. Pengendangnya tekan kene iki piye? Pengendangnya arep dandan. Yo sing cah cilik-cilik minggir sik, dangdutan. Pada kesempatan malam hari ini tentunya kehadiran Turangga Muda dan juga New Sakina Production, Yodi Suara Audio Profesional, Konco Dewi Lekting, PK Streaming Ramasra. Streaming luar biasa. Matur suwun Mas. Dan juga diucapkan banyak terima kasih Mas Ri. Matur nuwun Mas. Guyu sih, sip luar biasa kocok guyu. Diucapkan juga banyak terima kasih pada tim OPRB-nya Tlogowatu yang kepada rekan-rekan OPRB lalu lintas pada kesempatan malam hari ini yang Mas telah Ri. membantu terselenggaranya kegiatan pada malam hari ini betul tentunya. sekali Mas Ri. Dikasih persembahan pertama bareng artis penyanyi dari Kota Manis Renggoh. Sapa sih tuding-tudingan? Oh Sherly sih. Sherly. Ya Seryo, nyanyi Rene ra apa-apa sayang. Rene ra apa-apa. Tak tulungi, aku ki wonge apian kok. Kene. Wes jan. Sik nduk, aku arep nyulungi Sherly. Ora modus. Mas Ri. Iki dhuwur timbanan gejungkel iki lho. Mas Ri. Dari putra daerah dari Tlogowatu ada yang mau menyumbang lagu. Nanti saya habis Sherly. Oh iya, Mbak Nindi. Ya Allah, Mbah Nesena ya Allah. Yo. Wah. Ngene iki lho. Turangga Muda. Yodi Suara Audio Profesional. Sakina Production luar biasa Mas Seger sih.
Sebuah tembang kebersamaan New Sakina Production, Yudi Suara Audio Profesional, dan juga Turonggo Muda. Sambil menunggu rekan-rekan dari Turonggo Muda yang akan mempersembahkan sebuah tarian yang terakhir, yaitu sebuah tarian Wiroyudo. Tentunya kebersamaan kita pada kesempatan malam hari ini sengaja dihadirkan sederet artis-artis penyanyi kenamaan dari Kota Klaten. Berikutnya kita sambut kehadiran yang punya kota manis Renggo, ada Rere. Aku nyanyi di bawah apa di atas? Pedun. Aku tak gendong spesial Romo. Padahal aku suka di atas loh.
tindaku sayang. Balas manis wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau dinasti seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang kan ku bawa kontak. Dari salah satu artis penyanyi dari kota Manis Renggo, Rere Hore. Inilah satu aktor sang pencipta patung rajangan tembakau. Dialah orangnya, nggih. Sing pencetus gawe patung tembakau Manis Renggo itu dia, si Rere Hore. Seno. Ya, Pak Sri, dari putra daerah dari Nidi mau menyumbangkan sebuah lagu. Nggih. Yo, sapa sing nyumbang lagu? Dek Nidi. Oh, Widi. Yo maju yo. Mana orangnya sayangku? Oh, Mbak Nidi. Nyuwun mriki kali baik. Oh, karo Mbak E. Oh. Milih Mbak E sing di, sing cantik sing di milih yo. Oh, milih Sally. Maafkan daku, Rere. Loh, soalnya nek kaya akon sak pantaran. Oh. Seri kan dipilih kaya luwih ibuke. tuwa, heeh, mesake. Yo kene iso sing luwih tuwa. Lagune apa sayang? Hah? Ayang-ayang. Wah, sip luar biasa. Okay. Yo Saryo.
luar biasa satu persembahan tembang dari rekan-rekan Turangga Muda dan adik kecil yang mempersembahkan sebuah tembang. Tentunya yang terakhir nanti dari rekan-rekan Turangga Muda akan mempersembahkan sebuah tarian Wirayuda. Namun sebelum dari rekan-rekan Turangga Muda mempersembahkan sebuah tarian, satu berita penting bahwasannya hadir dari rekan-rekan Turangga Suro dan juga Slogo Denowo, bahwasannya menjadi bahan catatan panjenengan semuanya, bahwasannya untuk rekan-rekan Slogo Denowo dan Turangga Suro akan perform di tanggal 24 Mei di Kota Tanggil Surawono, dilanjut di tanggal 22 Juni rekan-rekan Slogo Denowo akan perform di Desa Ngemplak Galok Karangnongko, dan di tanggal 17 tentunya masih kebersamaan dengan seni tari tradisi kuda kepang. Rekan-rekan dari Ngesti Rahayu Turangga Manunggal Cangkringan akan perform di Kota Winong Boyolali. Untuk itu segera saja terimalah kehadiran dari rekan-rekan Turangga Muda yang akan mempersembahkan sebuah tarian Wirayuda. Namun